Iya. Mbak Tatin monggo, Mbak. Iya. Oh, ndak wektune selak. Ngoyak. Iya. Enak. Dik. Kuwi apa amburimu? Oh ya meneng wae lho nang buriku. Ya. Lah kan piye? Oh diarawe. Wes. Tenang gurimu kan piye? Oh diarawe. Ngene iki. Kon ngomong piye? Ngene iki gento petuk gali. Cangkemmu ora cerewet wae. Piye? Ayo ngene iki jenenge resikune dadi wong bagus iki ngene. Waduh. Oh untune kok gapura ngono. Wah, untuk kok gapurane ya Nyek. manis e. Waduh, manis kok jeribung semut. Ya ora apa-apa ya, Dik ya. Mbah, Oh diarawe. Wes. ngapa nyek-nyekan? Oh, Rada rene nak. kemayu. Kuwi bahaya. Lah piye ta? Ngapa? Nek kemayu terus ngapa? Jur ngapa? Ngejak gelut apa piye? Ya ya. Lho. Piye? Kuwi karo sidan kok ditantangi piye? Kuwi nek karo wong lanang. Ayo. Iki karo wong wedok. Ha iki kebablasan e. Piye? Ayo embuh. Aku nek kowe ngerti melu. Iki sik ngerti rameng aku lho. Ha. Dalange ya ngerti lho. Ana ngerti kae ya melu-melu e. Apa wani apa piye? Heeh, terus. Ayo tak ki ora nek kono wae. Kae. Nek kae beda karo aku. Lah iya, kowe halus kok. Jantan. Aku Janoko. Jantan. Kok jantan kaya kijang. Nesu. Iya. Nesu. Mergane kalah. wah kalah ganteng. Kalah pamor. Wah iya ya. Piye sida gelut ra? Ayo. Ya ya. Kasih jawab piro? Kok maksudnya piye? Wis sida pira kok gogosake nyapa? Ora aku ya mengane tok udoti lho. Kamu melu ngelu ya? Sirahe melu ngelu. Ngelu. Ditak tok iki ora lara apa? Iki tak duduki. Iki melu ngelu lho. Iki nandake nek iki wis iya ra. Wis ngapa? Iki tak duduki dasku liyane ya. Pak meneh tak dulu liyane. Liyane ngono mriki. Waduh, aku kok krasa ya. Kono krasa ya? Krasa aduh. Iya. Mriki sut-sut. Terus sambat ya beda. Beda. Aduh ngene. Kuwi tak duduk kene. Heeh. Aduh. Iki saya. Kono ya saya krasa. Aku ya mules. Ora mules wae ngeleh kowe. Ya kan nek ditutuk niki mules lho. Ki nek tukur-tukur ngene muni ngeleh kowe. Berarti wis ana sinambungan. Chemistry. Ki mau nek tak duduk weteng. Coba nek tak duduk. Aduh. Wah, kono sambat ora? Kono santai wae lho. Lah terus? Ayo berarti wis ora ono kontak iki. Aneh-aneh wae. Berarti sambat kowe. Sing sambat aku tak duduk nganti klenger ya. Ya pas. Iki sing ana nyun grajakan, Tin. Ya, Nggih. monggo. Langsung mawon. Ya, langsung wae. Jangan. Gerajakan. Brajakan brajangan Kupinge. Brajakan Banyuwangi. Brajakan Banyuwangi. Iya. Nek brajangan iki manuk. Lah iya. Manuke Apa? sapa? Manuke sapa? Manukmu? Oh iya. Wah, wis ora iso. Wis ora iso brajak. Baru operasi tedun. Iki lho. Lagi nek arep kerja gelut. Ngerti ya Mas ya? Ngerti ya. Ngerti nek dhek operasi tedun ya. Ah iya, saiki meng kaya pentil kae kok. Kok kaya apa ini? Kaya Halo, lho nesu. Ngapa? Sumuk. Tak kira arep Lha iki lho, wis padha ngerti nek. Jangan ngerti to, Mas. Wah, aku yang ngerti. Meng wong kaya ngecat lho. Ah iya. Bar saka dhuwur terus ngene. Terus kayak gini. klansut ngene ya. Wah, ora ngerti ya. Lah apa? Wah, arep iki bar operasi tedun. Heeh. Oh, cawis dok piro sing rampung. Rampung piye? Saya ganase. Rampung ning nyambut gawe. Ya, monggo diaturke grajakan, yuk.
bisik-bisik senayan Matur suwun Mbak Tatin. Yo.